Ngapa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe sengguni ta iki? Sengguni sapa? Aku sing tekane pan. Ngapa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Mungsu wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora. Nyawang aku ora. Nata mantra Prabu Baladewa. Iwaning pintu wasit jero-jero yanang para sura darsana dipuji manjana ora damel. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Posing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Aku kok ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Kaya gilaku kepati-pati. Le bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ya. Udus. Kang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamingir. Bagong kuat nadai Kyai Cunda maneh aku megulu karo kowe. Kowe apa aku sing tekane pan? Ngapa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe sengguni ta iki? Sengguni sapa? Sik. Waduh, kacamataku ta. Darantasena. Heeh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Waduh, kacamataku ta. Darantasena. Heeh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya meneng kene. Iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon Pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. No. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kiai apa? Kiai Cunda maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara Umep. asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus Manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syaratnya apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cunda manik kowe ora apa-apa. Nane. Iya. Ayo gawe diwanti. Oh sik to. Aku iki sapa to? Darantasena. Ora basa. Oh iya. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon gak mancing liwat pundi? Liwat cara sukma. Mbah. Tegese Ya manjing ning ora ketara.
Angslup ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Slep ngene ya? Ya. Ngampet-ambekan. Aku len ora ngampet-ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun nggih pun. Lho. Kok malah guyu? Ana ajeng dileboni sok guyu ae. Totok modar kowe. Wis, pun wis. Wis lah, kok ora brendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plung awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antaséna. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu rekanane. Gondok. Blegeku gek sak dulita mel. Nala Gareng iki ora pangling kaya penemban Durna sing rawuh ana ning Karangkadempel. Gondok iya, Pak. Marek kleru to, Pak? Iya. Gondok bleguduk iki Begawan Durna kok kowe muni gondok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna iki kaya arep ngucap lelageane. Blegegku gekku. Ora ta ya iku mah ijo-ijolan iki kepiye ta iki? Gondok bleguduk selalu gembel Semarante, hawala. Iya Semar, aku yang ngemrapta ning Karangkadempel. Wilujeng Perempuan. Selamat tekaku. Rekyana Pati wilujeng. Iya Semar slamet tekaku niring Sambikala. Enten apa Perempuan? Lah kok janur gunung Kadingaren rawuh enten Karangkadempel. Iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana ning Pedukuhan Karangkadempel kene lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhakake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karangkadempel. Siji tilik marang Kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka 2. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjehake babakan Sasmita yang mesti nampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nampa sasmita saka dewa, yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aranan wahyu katentreman. Mongko sasmitaning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana, wahyu mau sing dadi lantaran tumedhaking wahyu mau kowe Semar, kowe. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku. Supaya sowan ning Karangkadempel takon marang Semar Badranaya syarat-syaratane apa lan bakal tumedhaking kayu mau mapan menyang endi kowe blaka. Yen kowe gelem blaka aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dan upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon. Kowe blaka ning dadak nganggo pitukon kowe kandha. Kandha Semar, kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk kowe aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undhake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah, ora tau tok bangun, ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip nang alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe blaka menyang didununging wahyu katentreman mau. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem blaka, kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa didandani. Piye kae?
Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani. Tegese ora usah dadak didandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 prangkul. Semar. Apa sing dikendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget lho. Iki gampang banget kowe ming cukup walaka wae, kowe ming cukup bloko. Tumedhaking wayu kuwi eneng kene syarate iki. Kuwi engko gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kreta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nek ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kreta. Saben kreta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe rungokno Semar. Kowe bakal diwenehi kreta kencana. Mengko yen kowe diwenehi kreta kencana, anakmu 3 Gareng Petro Bago kuwi bakal tak wenehi kreta sing diusung karo wong papat. Truk. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kreta dusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kosike. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak wenehi. Wis. Ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang didumun tumurun ning wahyu katentreman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar, tinimbangane aku bali didukani anak Prabu Duryudana, luwung aku nang kene, najan dadi deking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngruda peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline. Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petro? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki Gareng kae Petro iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi, nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku Gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati, pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Swita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik, dadi kawula ya kawula sing becik, dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau weruh ana wong mati dirugi dhuwit tau. Ha, kowe wae jajal ya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kowe? Nesu ora positif iki piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem nduduhke ditumru ning wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Hamba.
Nesu tenan aku nek kowe arep nuduh paripaksa karo Semar. Semari bapakku. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartak. Rudha paripaksa. Wena. Kepamer, keparat, kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe nuduh paripaksa boleh, silakan. Silakan. No comment. Sing. Maksude piye maksude? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment. No problem. Ada kowe. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Ora apa. Anggere kowe iso nglangkai kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong ning kene iki ana piyayi tak gawe wirang tenan. Oh, metu njaba. Ah iya, wis kulino aku nek tak kenjop. Metu njaba ya metu njaba dimate Kurawa diketapi tenan. Bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan merga saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Aku sak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ngono kuwi. Bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Kok ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Pancen nyayal tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri dengkulmu mlacot kowe. Histori iki sejarah. Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja kok mung 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajari wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya, mesti aku mlebu swarga merga matiku mbelani karo bapak. Tandangane. Nek ngono aku melu le, Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati, Pak. Nek aku kuwi anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki ya tak tresnani. Alah. Pajake wingi doto kaidet aku ora dhewe ada. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dom-dom duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lehmu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, Men mati. Terus anakmu sing do teng pendana matane kuwi jeng apa kuwi? Do ora ngerti mbelani karo bapak wae piye? Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Duwe pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyuk.
ora ndek pamrih apa-apa. Tenan. Niki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakarepmu. Wis ngewangi ra? Ngewangi. Aku kuwi adikku sing tak tresnani. Mbetut. Aku wis paham nek wis ndo sengit karo aku. Nenge, iki tak ketoke nggonku lapo karo bapak. Bapak keperanggul mungguing ayuda. Kebapak bawat nyobentar. Kebapak nyomungguing aloko. Oh, nolo garing. Wilah. Duwer mau nendi ya? Kita iki mangkat nomor 1 kok iki ya. Aku sing kepethuk rasa tamba modiar aku. Wah, cilaka tenan iki. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omahe. Tapusi wis tandangi penake. Tandangi penake jengkulmu mlacot. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu, aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Geronge. Lho. Nek wis asem ki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila. Apenane nata wayang ndak ndasku mumet. Kirong lasem ki rasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sonek dikon ra menyang kok reng nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang, ta? Ngenyepake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jelali. Putra-putri Indonesia kang sejati. Wing. Kuwi rasa nganggo ora apa-apa. Wong jenenge Celimen kok. Mundur. Satama Bagong. Bapakmu ndi? Nang kono. Kon rene. Ora gelem. Ora gelem tak rudo paripeksa. Ngelangkai kuwandaku. Pecah siramu. Pecah diadamu. Antem mencelat mripatmu. Jotos mrotoli untung. Wilah edan. Tebak dadamu jemblung. Tak uncali sikil janggutmu nyepling utekmu. Waduh. Kuwi tenan apa ora? Ameng saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Mergane bantu tangga tayane. Kata. Jelali. Ora apa-apa. Rumangsane wong Bagong wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo. Nata Mandura Prabu Baladewa mati terus. Kenggo ngapa?
iblis lalat strayali binatang senguli. Iki Bagong us aja ngawur-ngawur. Lah nomor panmu gatene agamamu jungune sak. Nata Mandura Prabu Baladewan Pitawasi Jatra nampa rasa napa ni manjaba iki manjaba Darjana lan sapiturute. Mungsu wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora. Nyawang aku ora. Nata Mandura Prabu Baladewa. Dewaning Pitawasi Jatra lan nampa rasa Darjana dipuji manjaba lan sapiturute. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenan. Nesu tenan. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Posing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tanggo guyon, aja dijupuk Baladewa tenan. Melu mayang seprono 11 orang gatake jejeki modern. Ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Ya gilaku kepati-pati. Le bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ya. Udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamingir. Bagong kuat nadai Kyai Cunda maneh aku meguru karo kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cunda maneh apa to anggap aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nyilih tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe luwung tekaning pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tekaning pati ngapa kowe lho sik tak totok gundulmu modar kowe sengune iki sengune sapa sik waduh kacamataku ta Darantasena nganten apa nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon Praga wis duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cunda. Mane. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena umep ya kena padha-padha ampuhe heeh nek ming kowe tus ngono terus manjur mati
mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cundha Manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwanti. Oh sik to. Aku iki sapa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Love you. Lupa kok love you. Pon gak mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese ya mancing ning ora ketara. Angsluk ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Slep ngene ya? Ya. Ngampet ambekan. Aku len ora ngampet ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dileboni sok guyu wae. Totok modar kowe. Wis, pun wis. Wis lah, kok ora brendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plungna awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu rekanane. Kendel wae liwat petengan ijan ora wedi. Ngapa wae nggawa apa wae? Nggo drai arep bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlacat ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundha Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh ki rak tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cundha Manik kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono anakku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saploke lockdown 6 sasi kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abote. Kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas wae ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho, aja kok mung Cundha Manik. Ces Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong.
Ayo, aritmu. Kono golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Mumet sirahku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundha maneh wae mental apa meneh apa iki? Keris lok pira wae? Oh, hanya miliarnya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula Bapa Ngakasa, ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi, kok tumungkul nak ibune Prastiwi. Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget. Alon sik ya. Ya alon sik apa. Hei. Kamu degede ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh, kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, Dret, tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asalahe kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nah, ndite. Lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplos. Apa? Ten saplos. Ten soplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Ereksi. Infeksi. Infeksi. Sone nek ra iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi Infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf, Pak Bagong iki kan kok trondal-trondal ya di sepura ya. Sepuro-sepuro ora. Den. Engkang raka kekalih teng pundi, Ndara? Prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi sampeyan ming dereng mawon kula blakani to, Den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau 1 senjata cakra, 2 pustaka Jamus Kimasada, 3 Kyai Alu Goro. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng rawuhke pusaka niku pripun. Engko
Mengko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watak Yangkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek aku nyorohake awakku mbelani Kakene Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ning Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura nyuwun Alugara. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur karo sapa wae kek. Semare koten prayitna semuri reseka bali lah nek ngono kula manut kula enteni teng Karang Kadempel ning aku njaluk Bagong tak jae monggo mawon Petruk tak kandhine monggo mawon Garing tak jae nggo kanca waduh entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi aku liwat ngendi aku ya padha iki koclok ndasmu kuwi keseron kowe iki keseron krungu wonge nek liwat bumi do mangkatane aja lali mampir Ngoro-Rombo Pathuk nggih do goro-goro sik nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit njaluk pamit joge nyuwun pamit Bagong Semar. Doro iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan gage timbal ana wikatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diage matu urung nggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka 2 sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngursaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane apa, Nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning Kakene Semar supaya bisa mujudake syarat sarana ana ing Karang Kadempel paripaksa tak wanek-wanekke matur kersaning Pakde Punta. Nggir, aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Antasena Darbe Panyunapa jumbuh lawan ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ora kita ngomong tuh lagi debing paningal, kudu lenggah oneng Karang Kadempel, dadi syarat sarana tumedhaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton, lerkin sanging risang mawe gandrung, cah bambung, Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuhmu apa? Mula saiki gage petungan nganggo narar sing ganep. Pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pusaka bain-bain, nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowane Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe, najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kang sangaku yen kowe bakal nyuwun pustaka Jamus Klimasada kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Wela dalah.
Sang Arjuna Esmunya Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh Arjuna wonten paring adawu kadang munjo dipati ingkang grusah-grusuh nggone paring wangsulan kelana atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru diruning atase wong tuwa lah kok dadi padha panca bakah kelana atmajane dhewe Yai tak kanteni pustaka Jamus Klima Sada wenehna kelawan putramu Si Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang Karang Kadempel Yai bapak nek Cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang ngersaning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadeke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Rasa melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werkudara. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jlamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimakaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Yang Gatut Kaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna. Gatut Kaca kasinggihan po. Iki Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk? Ning ngaten, udu kowe. Wis. Gatut Kaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhahing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati kasinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Kala narpa Kresna Tantulasa anyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Aku dadi ming tumuruning kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to. Dawuh Kakang Semar piye? 3 pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. 3 pusaka apa wae?
senjata cakra pustaka James Lima Sodolan Kyai Alugoro. Ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampanana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Kaka Prabu Mandura. Matur sembah nuwun Kanjeng Prabu. Dewa Narpati Tuwinares Kresna langkung tresnanira Iladal Antarja inggih kula kasinggihanmu ene om wale-wale menapa suwan ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Nanging sedaya menika mboten saged kelampahan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng ing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro, Wah Prabu. Wah, jagat Pandura jagat pangestu Ngoro welah ta. Antarja wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Alugoro kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan. Dewa sing paring kelawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Alugoro kuwi wigatine mengki Arya Srana tumedhaing kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Alugoro kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sautusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugoro, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badranaya. Iblis lanat karepe dhewe. Wah, menungso tatanan sayali binatang. Wah, nias karo Baladewa, nilani karo Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah tegese kowe wani karo Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar diwarani Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura, kene margane patimu, Kaka Prabu, Kaka Prabu. Laruta saking kutha Sang Kala-kala yen namoto saha Sang Sri Kresna inggih mawa ora santet pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman wae apa ngegongonge demi anake Werkudara kira-kira Baladewa wani ngajar karo Antarja apa piye mangkir miyen sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten sapa iki muring-muring iki berbagi wong ler-leran nyakit cobi remeh to ming diwane niru gareng lho gareng nika nek wis mantuk nika harus sapa-sapa ora wedi setan las melirik matane mboten melirik panci kera ora Bu yo lah terus kula ugi ngaten ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Alugoro. Lah terus nanging senjata cakra ya tak paringke inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca. Lah kok iki lho. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bae-bae. Kuwi pamunaing satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangkir miyen to. Sampun ngaten mawon. Pusaka Alugoro diparingaken ngono mboten? Ya tak paringke. Kaka Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tak wenehake. Yen aku nesu apa sing iso nesu ming Ratu Mandura apa piye?
sing sono sumi Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labuhanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disiwuni nyampil pusaka kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Sampluk iki. Kula mawon wedi karo garing. Nomaris panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo usaka kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah pusaka wisara pun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono, inggih. Ya. edan wayang diosah asik. Gareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. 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 Lah iki lagi. Gusti paringono sabar. Paringono kiyat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mung kari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikondurke ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petro Windodo. Oh iya. Nyo. Nggonaku padake ora. Aduh. Salah wong Kancing Gelung ki bolongane cilik kok teng susu-susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya piniling
para Jawata utusaning adil ing badhe ambabar katentreman Ndara.